Oh iya toh. Kok iso duwe mekar barang to Bek iki Bek? Senin Amarta. Heeh. Rebo Bina Harta. Kemis MPM. Heeh. Terus Mandiri. Danakur. Minggu lo mendring. Ya Allah. Apal aku juga. Syaratnya ki rasa nggawe KTP ki serajaman. Ora usah nggawe kartu apa KK kae rajaman. Mego ngapane lagu Indonesia Raya. Piye piye? Kemarin ngono. Saya berjanji sebagai nasabah yang baik hati harus taat membayar angsuran. Aku niki kurang 10.000 dinteni sampai jam 09.00 anggit ngono. Ngenteni tak omong lek entuk saweran no. Kurang mak sama Pak. Mah aku ku meteng. Oh, sekarang. Dilalah kowe kok melok nang omah. Bange ganteng, tenang. Aku wis. Oh. Aja dicicing dhuwur-dhuwur ketero. Sing alus. Lah. Awas. Hotel kowe iki, Pak. Jote cor-coran nang ngitmu iki. Senyum. Padupara to kamu. Kalau Pak iku dudugang ya gitu. Ayo, awas. Keliru nah. Kowe iki yo ngono lho, Jis, wis apik-apik lho. Oh alah, keliru nah. Oh, enak sing celuk-celuk nah. Tenan lho. Koyo Pak Kentara. Heeh, Pak Kentara to. Waduh. Ya ampun. Lah yo ngono kuwi lho, tenan lho. Hormat, gerak. Siap, gerak. Penakno Jess. Ngawur ndas Pak dipaku. Madhep rono. Siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Ayo. Istirahat di tempat kok malah turu iki piye. Nah, ngono. Siap, gerak. Wedok. Ayo dilanjut terus kaya apik. Ngap. Jaran goyang ya ngono. Adu sole barene le dari demok nempong le. Titanus sing ngono. As, ayo. Urung. Iya Pak. Ya tunggu Mbak Ese.
iso reden ngono ta. Iki sitok iki penak apa? Gampang carane sapi naon ya. Jik. Aku sepisan proses yang bayi tabung urung berhasil loh. Tabung apa iki? Loh, tabung gas LPG aku njukuk sing 3 kiloan gitu. Bias ngono. Iki cara anu ki lagak karo Mas Kentara iki aku arep njukuk sing sapa? Heeh, Mas Tentara iki aku sing njukuk apa sih ya? Bayi hamil di luar desa kaya iki. Ngawur. Nggih, spesial iki buat masyarakat. Iki jenenge Curah Jati. Curah Jati. Apa? Curah Jati ya. Curah Jati. Cek. Desa Curah Jati, Bang. Tak ini Bang. Perdana tumut seni jaranan campur sari. Apa iki? Wacan bisa maca ora kowe? Seni jaranan buta gardan garda raksasa yaksa manuk manggala sadaqallahul adzim. Tak tua, Boy. Masih bersama kita Garda Yaksa Manggala. Medrena. Perdana aku jangan sini Pak kalau sing duwe bose kalau sing ngerekam gitu. Gue delok anak pane jeding. Lah nyapa? Kok iso mbok delok anak pane jeding piye ta maksudmu ki? Maju kene lho, kene Mbak lah. Iki di Mas Kidung. Mas iki acarane napa? Batik laut. Sunatan potong. Putih sing sunat iki. Lah alah kuwi tiba napa? Lek jaman biyen iki ya arek sunat lek jaman dadi wis ditebul kon aneh. Motor omahku. Lah nyapa? Lah padha karo tekku kok. Lah iku ditebul duwe to. Setelah sunat kapan le? Hah? Rebo. Padha aku biyen sunat le ngene iki le anggen. Ning dokter. Bu apa ning dokter ya ora to? Ning ndi? Ora ning dokter ya ora ning mantri, Bu. Ning ndi? Cokone kirik. Lah bentuke terus piye? Arek. Nggih ditengokne kagem adik sinten, Mas? Adik Rizky. Ada Rizky ya. Ini kodamnya ini kayaknya aku lihat-lihat ini gagah besar ini ya. Apa kuwi? Ini kalau besar ini kodamnya keboi cilik ya saya. Lambemu kok iso keboi cilik? Arek. Beda karo Mas Kidung. Terawangan. Orang wani aku. Terawangan. Ini seorang ratu kalau ini ya. Mas Kidung ki ratu. Iya ratu. Ratu apa? Calon arang sakti ya. Ditengokne muga-muga Bapak Ibu tuan rumah sakwise mbubarake acara iki gene elangan rubeda. Amin. Lan dilanjaraken rezekinipun. Amin. Untung-untung kali gelemnya Nyawer. Oh, gak nyawer toh Pak? Hah? Aku anu Rizky. genep-genep kok setoran mekar loh aku rom. Manduk-manduk dulu Rizky. Disunat. Moga-moga jadi anak yang soleh ya. Amin. Berbakti ke orang tua. Amin. Dan sekolah. Amin. Bang, kata kono warga Curah Jati iki. Niki sukane tembang-tembang napa? Ibu apa? Ibu Maratuwa. Napa? Lagi napa? Napa kelembatan sakit kok pola. Pak iki biasanya artis ki engkres. Napa-napa pun. Aku mari jamu.